Wong saiki MBG be ngarang kok. Iya ora? MBG ngerti apa MBG? Makan gratis. Padahal aslinya duitnya sing rakyat ya kan? Berarti kan ngarang. Nomor siji, nomor loro MBG kuwi katanya untuk mensejahterakan rakyat ya jare. Padahal enggak, itu proyek itu. Nah proyek ya orang ono mensejahterakan rakyat ora bakal. Yang namanya mensejahterakan rakyat itu dibagi langsung kepada rakyat. Kenyataan setelah saya teliti itu proyek. Sing bisa nggarap wong sing duit-duit akeh. Jadi proyek. Mulane sampean ora keduman, tahu sampean mangan MBG? Enggak. Sampean rakyat apa kudu? Jangan-jangan sampean orang hutan sampean. Wis sampean ora sing oleh iki. Berarti kan bukan untuk rakyat, tapi untuk proyek mereka yang kaya-kaya, kayak ketek. MBG itu bukan untuk mensejahterakan rakyat, tapi untuk proyek orang-orang yang mempunyai duit. Bukti nih, anggar kau mensejahterakan rakyat semuanya, sampean kudune oleh lah. Bukti ini sampean ora oleh. Jaman dok rano sing oleh kan? Nah, gue berarti orang mensejahterakan rakyat. Berarti untuk kalangan-kalangan tertentu. Proyek niku. Jeneng proyek niku ya diborong kan pemborong, ana sing tukang borong. Ya sing hasil duit akeh, ya sing tukang borong. Lah rakyate tetep stunting. Lah contone kowe kuwi. Stunting kowe kuwi. Kurang MBG kowe. Ya memang ora tau duwe MBG sampean. Nah. Engko alasane jare sangene urung tekan ora tekan besok ora tekan. Oh saya kuwi modele. Jadi itu proyek diborong karo sing tukang borong. Nek ngono ya berarti orang mensejahterakan rakyat. Urung ora dadi. Kuwi salah kuwi. Salah kuwi. Iki gelem diapusi sampean. Kowe iso tekan ngono? Mau bahas apa? Bahas perkara. Sing angel niku kon ditinggal. Nah, terus anggere ditinggal wakilhu ilallahi azza wa jalla. Pasrahne maring Gusti Allah. Pasrahne maring Gusti Allah. Wal yakunillahu daliluka. Jadikanlah Allah sebagai dalil. Jadikanlah Allah sebagai pedoman. Sampeyan duwe pangeran kok. Sampeyan duwe pangeran. Allah dijadikan dalil. Kita semenake kan ora tau oleh MBG sampean. Pasrah bae karo Gusti Allah. MBG ini langsung sing pangeran. Lah wong sing presiden ora tekan. Iya ora? Langsung pangeran ya Allah. Kula paringi MBG saking panjenengan. Iki. Jadi jadikan Allah sebagai dalil. Kemudian waj'al faqraka ilaihi. Jadikanlah fakir sampean maring Gusti Allah. Sampean fakir wong butuh. Ya ditujukne maring Gusti Allah, ya Allah kula butuh panjenengan. Kemudian tastain bihi aman siwaka. Sampean njaluka pitulung andoh saking sakliyane Gusti Allah. Artinya ketika engkau meminta tolong, mintalah tolong kepada Allah. Nek sampean kepengen cecekelan, cecekelane karo Gusti Allah. Sampean tawakal ya tawakali maring Gusti Allah. Ora oleh MBG ora apa-apa. Wis duwe apa pengiran. Wong MBG niku bukan untuk mensejahterakan rakyat, tapi untuk bisnis, untuk proyek. Niku.